Ya ngono anggota silat iki. Kok dipecat miri. Oh, aja. Oh, kuwi nggo dagelan kok kuwi bakale lakon rumpung dhisik somben bakale. Ayo, matur nuwun Pak Wiji, wah sip tenan kok jebonangane kaya wong lanang ngono kok. Kowe dodo mbladon ngono. Wah, dodo mbladon ya. Wis, masuk ya nyembangi nyanyi apa piye ngono. Nah ning kono wah. Menika wadhi nembang Mawar Merah. Ayo. Alah, wis. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri monggo mriki mrene. Iya. Jahe warna wayang bayi lan rasaku, jahe warna kaya bunga yang ragaku, jahe warna rasa jaya. Ora nyono ora nglegiwa Mbak Yuku ya nusul. Sinten? Anu Mak Giyah? Oh, nggih Mak Giyah. Aku mau wis ngrasani karo Mas Cenil ning pondokanmu. Iki mesti kok Yu Giyah mesti rawuh. Mak Giyah nyusul, Mas Wawan Gereh nyusul niki. Mas Wawan putrane Pak Ditomo. Nggih, Pak Ditomo, Pak Tomo Tirta Mandira. Nggih, wah jan matur nuwun sanget sedulur-sedulurku saking Mokaton. Tenan kok. Lah iya. Menika Pak Ngadinu Pondok Ungu nggih tasih mirsani lumantar YouTube, pokoke ngebiar saking Om Purdinamo. Pak Kalis sehat selalu, hadir live streaming, salam sehat selalu. Matur nuwun. Bagi Klaten iki diwakili saka Sekar Kedaton, ya juara 1 Festival Kerawitan nomor 1 ya. Mas Dono. Mas Dono, Sekar Kedaton iki nggone Mas Dono. Mas Dono nggih. Oh, dhisik sing menehi notasi aku. Oh, iki ngerti iso. Adek ke melekaan banget iki. Mlijenginjing Ki Petruk nderek absen panyuwunan menawi kepareng ngersakaken swantenipun Bunda Tarni kanthi tembang Sesideman. Salam kagem Mas Mufida mugi enggal sehat. Amin. Sehat pun pokoke anggere sesuk tiliki Rangga wis sehat. Belanda Swedia skor sementara 4-1. Wah. Ya tahu nonton ora blas nonton aku iki. Pilih madang ngene aku. Lah iya. Monggo sakniki ngaten, Mbak. Mriki niki rak kathah seniman ketoprak. Nggih. Mila sakniki kula pengin ngetoprak enten panyuwunan Sri Tanjung Sidapaksa. Ingkang dados Sri Tanjungipun Butarni. Ora. Ingkang dados Sri Tanjung Mbak Kiki nggih. Sinten? Mbak Kiki. Kiki sapa? Sukimin. Sakniki nami kula Kiki. Alah. Kiki nggon buku kae, buku Kiki. Suki rak ndarani wong Jepang. Mbak Kiki. Lah iya. Kan dadi ekspektasi wong sing dene jenenge Kiki, ngono ndahayune mesti kan ngoten. Nggih. Menawi Mbak Wiji niku rak pembunangipun wanita mbok Karanganyar. Nek Mbak Yu kula Yugiyah niku pembunangipun saking silat Sinden Klaten. Lho niku ketua duanya silat kok. Wah nggih. Wis kira-kira do nikon-nikon patak topeng sirahe kan. Lah iya. Yo kaya ngapa? Monggo. Yo ngadeg no Min. Oh, ora. Kula kan emban dadi rolunggo kowe iki dadi roll on kok ya ngadeg no. Obat kelek. Iya, wah. Sik Mas sik. Ngombe sik enggak. Angger Jayawana apa dhewe wong kelas 2 SD Jayawana sapal kok di pangku karo Wantek ngono.
Nek Vito kuwi ndhisik melu bapakne ngendang ngono, sembah kemangi. Pak Kubuk. Ya aja. Ayo, mangga. Ya. Sekono pedang vokalis tenan. Piye-piye? Kok mboten kados padatan menika wonten menapa? Kudune kowe mangerteni yen Kamas Pate suda paksa anggone ngupati golek tumbaling negara durung kondrok ning Taman Sari Kepatian lan sliramu melu ndedonga muga-muga Kamas Pate sida paksa entuk karya ya piye. Ananging panjenengan kala wau mboten dipun napak-napakaken kalian Prabu Silahadi Krama. Ora kok Biyong, ora kok aku ora dikapak-kapake. Saestu Senajan to Kanjeng Sinuwun Silahadi Krama bakal ngruda paksa marang aku nangake gepok segel wae ora kok Biyong. Garwanipun Kakang Sri Tanjung. Kang Mas Pate sida paksa dia Kang Mas. Garwaku kondur piye? dipun sekecakaken. Aja adu-adu lho sliramu yo. Wis 6 sasi lawase nggonipun Kakang Wimujeng Karsaka dalem kepatihan ingkang minangka wigatine. Inggih sampun 6 candra nggih Kang Mas. Iya, ngupaya marang wujuding Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Srana kanggo tumbaling negara kang mangkono awit pamujimu pun Kakang entuk gawe. Pikatok karya Kang Mas. Mongko Kang Mas kula. Kowe seneng? Inggih mongko wong garwane ngupati tumbaling negara saged kasembadan kok iya. Kula bakalipun ngendhek mukti wibawa. Rak ya ngono to piye? Inggih. Rene to piye? Pun dipun sekecakaken rumiyin. 6 sasi ra ketemu bojo kaya pulih prawan meneh lho piye. Kowe kangen karo aku wong ayu? Kok ya dadak tambah lho penyan menika kok. Kowe kapan karo aku? Saestu. Kowe isih tresna karo aku. Lahir ngantos tulusing pados kula tresna kalian panjenengan Kang Mas. Sebesar meneh pun Kakang bakal takon kowe tresna kelawan aku. Ing jagat saesinipun menika mboten wonten priya ingkang kula tresnani kejawi nang panjenengan Kang Mas Pate sida paksa. Goro. Ucapmu kang mengkono ki kanggo nutupi marang gedhoanmu kang ala. Mboten. Aku nampa marang pelapurane para juru telik, juru sandi, juru pangisepan ngandhake sak pungkurku sadal kepatihan ngupaya tumbaling praja. Jebul tibaning pada kowe tumindak selingkuh lan Prabu Silahadi Krama. Mboten Kang Mas saestu. Mboten wonten priya ingkang badhe gonjak kalian kula mboten wonten kok ya. Ora ning wong maling jujur iki mau ora ning. Panjenengan pun kegujengan to Kang Mas nembe. Aku ora gojek. Iki nyatane yen to kowe iki mau tumindak sedeng, tumindak selingkuh kelawan Prabu Silahadi Krama. Ngunjuk rumiyin nggih mbok menawi saking paran panjenengan menapa nika manahipun dereng jenjem ngaten lho. Jenjem piye? Penggalipun menika lho tasih wonten setan ingkang katut ngoten lho Kang Mas. Aku mbok paribasake kaya dene wong kesetanan. Nanging menika beneh kalian padatan lho, padatan menika panjenengan kruket kula. Ayumu ayu ning jebul kowe mung pupuran wisa. Letek bebudenmu ngungkuli peceren. Kang Mas. Mbok inggih dipun penggaling kanthi wening kula menika garwa panjenengan lho Kang Mas. Piye? Kula garwa panjenengan Kang Mas. Wiwit dina iki kowe dudu bojoku. Kowe dudu garwaku. Kena ngendika makaten Kang Mas. Kowe dina iki kowe tak pegat. Kanthi pawadan menapa panjenengan badhe megat kalian kula Kang? Mergo kowe tumindak sedeng lan Prabu. Buktinipun menapa? Ing atas aku mung patih drajating patih. Aku ngutus dening Prabu Silahadi Krama supaya ngupaya marang tumbaling praja jebul tibaling padha kowe ning omah ora tumpak-tumpakan. Panjenengan ampun ngopeni swantenipun gurung ceceker. Ampun ngopeni swaranipun Mbok Bakul Sinambiwara. Kuwi nek suarane wong sing ora tak percaya. Kabeh ngandhaki to kowe tumindak sedeng ora mung pisan pindho. Lalu Prabu Silahadi Krama. Oh, Tanjung. Kok panjenengan pitados karo wong liyan bebrayan, mboten pitados kalian kula garwa panjenengan Kang Mas. Saneten lho. Kedang agem pawadan menapa malih supados
panjenengan pitados kalian cerita Tanjung Kang Mas. Tak kira nek garwa patih ki mau sipate suci. Ora kajamah dening priya liya jebul tibaning padha kowe gawe sin tumraping patih Sidapaksa. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kepeksa pun Kakang tumindak sakmestine. Nggunakake hukume negara. Kowe kudu mati. Menawi panjenengan sampun boten tresna kaliyan kula lan dakwa kula tumindang sedeng. Kula boten kampahi sedaya kala wau Kang Mas. Piye? Kapejana kula lila nanging kula gadah atur kaliyan panjenengan Kang Mas. Ya matur apa? Menawi getih ingkang migih saking badan kula menika nggondo arum ateges Sri Tanjung wanita ingkang tasih suci ngugemi tresna sejati. Nanging Kang Mas, mbok bilih getih menika nggondo bacin, nggondo batang ateges Sri Tanjung menika wanita ingkang mulang sarak nerak angger-anggere katresnan. Kula wanita sedeng kang rucut pinjungipun. Sok suci kowe. Kula sampun matur prasaja nanging panjenengan boten kersa ndaratur kula Kang Mas. Kula lila pecah kalian garwa ingkang kula tresnani Kang Mas. Pusaka iki sing bakal nyampurnake marang patimu. Nyok tampal ora Tanjung. Ora sudi aku nyawang raimu. Kowe wong wedok kembenmu ki mau nglembreh. Mati kowe. Kowe mongkon lho. Yen to nganti rahmu ki mau anggonto wangi tegese kowe ora tumindak selingkuh. Ning nek rahmu anggonto banger bacin tegese kowe ki mau tumindak selingkuh. Oh iya, coba. Kaya ngopo? Nek ambune. Tanjung kok wangi tegese kowe ora tumindak selingkuh karo aku Tanjung. Aku sing luput wong ayu, aku sing salah jebul kabeh ki momong budidaya kepiye nggone misahke tresnamu lawan pun Kakang. Tak suwunke marang ngersaning Gusti Kang Maha Panguwasa wujuding wahyu sambung umur kowe uripa Yai. Kang Mas Patih Sidapaksa inggih. Bojoku piye? Niki wadegane kurang tunggal. Apa? Kok mboten dipoloi pripun? Kok sing tak tunggu-tunggu niku. Kok nggone anu kok ya dipolo. Ora perkara nggone jane nggone jembaning aku wis ngerti dhewe to aku rawani beranjak dari tempat saya itu enggak berani. Jane didupak-dupak tenan ngoten. Oh wis tak gawak iki mau jane arep tak kuapyuk nganggo anu lho, apa kuwi nganggo ombenku mak peyuk ngono. Aku wis ngene iki aku ning ora tegel iki aku sak kok lek Sukimen nek nangis iki nek. Nek nangis kok kaya Ya jadi wong nangis acting kok ya. Nek nangis tenanan iki malah ora ana suarane ngerti luwe netet. Lah iya. Nah. Oh, jane mau karo Mas Kombang kok, wah. Apa eneng? Ono to Endi? Nyapa ono tekan kene. Kaya ora omong wae, mau Mas Kombang mati dia tenan. Oh, tidak tenan malah kowe dihujat netizen kowe aku tekoni. Kowe didoni tenan ya ora sakit hati ya jane sakit hati. Nek tidak gelut aku ya kalah. Iya. Mas Kombang weh tenan Kak. Kakangku rawuh tekan kene. Suwe ra ketemu ya, Dik. Ah iya. Menika seniman-seniman wonten tlatah sairing mriki nglempak Karang Noto Pemalang. Nah, Matur sembah nuwun ingkang sami ya. nenggani. Jan
Ayo mangga nyuwun Mbak Jayeng. Wah. Diajeng Chandra Mulya saking kita Tuban, Jawa Timur. Catul cahe nak cahe catul cahe di. Catul cahe banyak doke catul kali siji. Catul cahe di. Catul cahe banyak doke catul kali siji. Aku ki jane pekewo ki mau kok Mas Kumbang kok roro jedul ki mau aku ngopo ndadak nganggo Sri Tanjung barang ki lho. Lah kok pripun kok pekewo? Nggih sae ngoten kok. Saemu. Lah pripun ta? Pekewo tenan aku. Biasane Mas Kumbang itu tenan kok ngantek lambene mimin ngantek getien kok. Lah Mbak Yune Budhe Warsi niku men dipolo tenan kok. Ngantek ajingan Kumbang. Cuk panggul diajeng-diajeng Mbak Yune. Lah nggih. Niki Mbak Diajeng. Nggih. Nah, saiki wis dadi Ratu Cokek. Lho, jadwale ora leren. Ora leren. Angger wis tar dilaras wis Diajeng. Mangsane nek wayah ngene lak ya aku ngaplo ini. Sura-sura ngene niki. Sura-sura nek sampean gelem melu wayang ya ngaplo. Ora nek wong mantu kok. Nah, monggo Mbak, kula nyuwun seragenan, Mbak. Wah, pun monggo panjenengan lajeng ngenturke menapa kula wah merdeka ta. Merdeka. Seragenan kula nyuwun sing endang Mas Wawan nggih, mumpung minggah panggung. Apa iya? Ya Mas Wawan ayo. Berkaino. Pisan-pisan mosok Pak Kangkoe dikendangi mosok aku lagi kandangi. Ora dilehke ngono ora gelem mendang tenan. Iku kudu dileh-lehke nek. Ayo Pak Wawan. Pak Wawan. Jai pong, jai plo. Wah, pisan-pisan diberkahi niku Mas Buneng niku pun sayah. Iki Mas Wawan ki yo membawa Klaten lho, Jos. Iya. Juara campur sari tingkat nasional yo sing aransemen yo Mas Wawan kuwi lho. Sukipan juara 2 campur sari se-nasional aransemennya Mas Wawan. Mas Wawan. Nah iya. Monggo Mas Wawan. Nek Mas Wawan nggawa campur sari dheke apik ning nggono Sukipan kok nemen loro ya. Apa anune aurane. Kula dibalik layar kok. Lah iya. Monggo Mas Wawan. Saya kok saya. Ayo Pak Wiwi. Wah. Wawan. Iki Mas kok iso nglumpuk kabeh ya sak keluarga. Apa bar kok campur sari ki mau? Oh king dolan. Oh, anu kok mesti ya sinten? Mbak Rika garwane. Oh nggih enten ta. Kalih rencang-rencang pemusik enten sedanten iki. Kandhani bar campur sari. Bar campur sari sadake. Bar campur sari nang Karjo Saminu. Lah yen Seragenan apa Mbak Diajeng? Napa Mbak? Sing dereng kala wau Sing tinggal katesnan dereng. Sesideman nggih enten. Oh, sesideman pambutan. Oh, sesideman nggih. Jadi sing disebut Bunda Tarni ning Bunda Tarni nyuwun pangapunten nembe swantenipun nembe bergoyah. Mboten badanipun Kang bergoyang dina swantenipun. Bergoyah. Bergoyah. Iya. Ya. Mangga Pak Monggo W2N. digarap, monggo ya. Dados ya. Semarang.
Kahur kehormatan makhluk rubuh karep urip ana kutha Mbak Jayeng, weh, jos tenan. Oh iya, wili ngendang ini tenan kok. Weh, ngakangku, kabeh dulur-dulur mau katon ini orangnya sing elek ini orangnya. Kundangannya kabeh hebat-hebat, wayangannya kabeh elok-elok. Nek ora dandan yoga ya kaya debt collector ya. Lah iya. Tukang Lani kuwi kejawen iki ya marake ngengreng kok no. Malah tenan kok senengan angger disusul dulur-dulur niki semenenge ora umum kok Mbak tenan wis. Lah nggih, nek mboten tresno rak nggih mboten nyusul. Ora mungkin. Nah iya, gandeng tekon kuwi ya kira-kira rada bejaji ngono ya. Oh iya. Nyun tembang manis Om masih monitor. Oh, Mas Jatmiko putrane. Almarhum Ki Haji Anom Suroto. Oh, Pak Jatmika. Salam kangge Ndek Apri. Oh, aku gak seneng kowe bener. Pun dangu. Lajeng ngincang Mas Tantut nderek absen saking Slamet. Oh, Mas Slamet metek jeper semoga Mas Tantut sehat terus. Amin. Aja lali Lek, kentongane tutuken Lek. Lek metek. Lah iya. Menika Mbak Dimudin saka nyuwun ngenteni. Ya, coba manis ki coba nyuwun karo Mbak Rini. Duetipun kalih sinten? Mas Rangga ya piye? Mas Rangga suarane lagi kaya lerek-lerek. Lerek kok mesake kok. Kula purun ning ampun kenembang lho Pak. Ngono kuwi mau melu. Ya ora apa-apa. Bontot tele bontot. Ora ya karo kowe to Min. Oh kula. Oh. Kuwi kira-kira golenangan saja. Ya. Monggo Bu Rini. Panutan saking Mas Jatmiko. Gundul-gundul pacul. Goge-goge wangkul gendelengan bakul dipasangane pati salatan bakul dipasangane dadi Nan. Ayo bar dadi Sri Tanjung saiki dadi Sukimen. Diwalik. Wis. Nek Mas Sukimen ki asline Sukimen lah sapa sampean? Asline sampean sapa? Apriyanto Wibisono. Apriyanto Wibisono panut ya. Ayo. Kuwi dhisik sekolah nang SMKI barengane Buneng. Nggih, Buneng ki dhisik ra ngono. Napa? Gara-gara tiba dadi patut ya. Untune icul, lah malah dadi patut. Malah dadi bagus e. Nah, dhisik ki kemut untu ngono ya. Dadi kecelakaane hikmah ya malah. Membawa hikmah ning kono kuwi kok. Ya, yang apa? Dadas, ya, mangga.
matur nuwun. Jebul ingkang mirsani YouTube ki malah dulur-dulur kabeh ya Wan. Mas Jatmi kaya malah ngirimi stiker. Oh. Ik ya. Sewungan Dara Mas Taufik Hidayah Saptualianto nggih matur nuwun. Lujeng injing Mas Tantun nggih matur nuwun dari Bapak Dr. Suratin Eko SIP MH Padepokan Trito Kencana Mbugel Kerakitan Bayat Klaten nggih. Nyuwun bawa aja turu sore kaki dipun lajengaken langgam hangenteni. Nggih Pak matur sembah nuwun sih berkahipun nggih kepareng mirsani. Ya, iki hangenteni iki ya disuwun karo Kang Mudin Suka ya wan iki. Hangenteni, apa kuwi apa sing ngendi aku ora ngerti. Oh Mas Agus nyimak saking Gaden, wah malah ketumpuk pirang-pirang ki mau. Ki Dapta Bawana saking Surabaya nggih kepareng nyimak. Ya. Ya coba Mbak Wiji Lestari, ya monggo. Monggo Mbak Wiji. Nah ya. Semeneng saking palengganipun, ya. Nah, iki meneng sik nek wong ayu. Heeh. Ku coba melempar manggi. Lempar manggi. Lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Hangenteni wau panjenengan saged Hangenteni pun ki mantep dari sana. Nggih. Nah, mangke perkawis mengke seragenane terserah. Nggih. Tetes langsung ngawan mboten bawang nggih. Nggih, merganipun nyuwun pangapunten menika Pak Suratin menika wekdalipun ya langgamipun hangenteni rumiyin sak langgaman terus mengko dibablaske ning seragenan terserah. Nggih. Terus ngamirsani Bapak Suratin. Nggih. Mengko dawuh Ibu Silat ingkang badhe dipun boyong wonten Jimbung. Ha nggih. Engko gak dicepluke nang nggon Jimbung. Boten kasuwun nabuhi kok. Oh, nabuhi. Oh nggih. Tenan kok beliaunya ya budayawan hebat kok ya. Nggih. Ya mangga. Ya. Ya. Kangen apa kuwi? Aku ngenteni tekan sepira kuwi. Lut sakmono kuwi menang lho. Aja lames mau lho. Aja lames mau munggah sak wirah lho mau. Oh, mateni jayang kowe. Oh, diam-diam. Ya. Aku ngenteni tekanmu.
menung. Sragenanipun ninggal katresnan nggih. Heeh, ya. Sesek up ninggal katresnan garap tulung agung sing njatil kuwi. Wis. Wong loro ya. Njata makan tuwan. Tak suwun Cidra ing janji kuwi piye? Tak suwun Jo Cidra jan. Terus ya. Kledang-kledang kae teko. Terus Pranyata janjine datan Cidra. Terus gelang alit welut wisa sak upama. Sing bener iki gelang alit welut sono sak upama. Oh, sono. Sono. Sengeni Mbah Mantep lho kowe. Ya mangga. Welut wisa to. Oh iya. Wisa. Sono iki lho. Enggak. Kledang
matur sembah nuwun sanget Mbak Mimin, Mbak Apri. Kanthi pandonga warga tempel benaringan rahayu wilujeng. Amin. Sasampunipun ngawontenaken menteri dusun menika nggih Mbak nggih. 2:30 ayo sewan bapak nek malah nampa duka. Oh iya.